Oke, masih bersama Sendal Pedot Studio, DJ Special Perform Remix. Wong tresna kuwi abote kaya wong nyangga bumi. Tresna kuwi wuta. Tresna kuwi ruping jiwa kang suci. Tresna kuwi ora kena disuwun. Tresna kuwi ora kena dijaluk. Oke, masih bersama Sendal Pedot Studio, DJ Special Perform Remix. Wong tresna kuwi abote kaya wong nyangga bumi. Tresna kuwi wuta. Tresna kuwi ruping jiwa kang suci. Tresna kuwi ora kena disuwun. Tresna kuwi ora kena dijaluk.